Yo alah iki kat bar subuh kok dituru wae, ora lesu sih. Kat mau kancane wis teko ndi makan megawe iki kok isih melungker wae, Kak. Ki nang tangi-tangi kono lho, Kak, ngopo-ngopo. Titik wis ceker teko ndi wedhus wis golek pakan dhewe. Kowe kok isih nang dhuwur kasur wae. Mbok yo tangi ngono lho ya. Oh alah, Kak. Heh. Tangi ngono apa lho? Kalau kancane iki sumpah mobil, ngunduh jagung guys teko ndi. Wis ki nang tangi. Ya. Lah kok malah turu meneh tak juwi kok kesapu tenan kowe. Wong kok ya kebangetan digugah kat mau ora tangi-tangi. Kon kepiye jane aku ki? Kak, tangi. Tangi ora kowe? Kentang tangi ki lho sawan, ya Allah pada jenglang kaya ngono Kak. Kak kancane semegae kepanasan kaya ngono kok kowe sik nang dhuwur kasur wae lho, tangi. Ya. Ndang tangi lho. Ndang tangi, masyaallah iki wong jan. Tangi Kak. Heh, tangi yo. Tangi yo megawe. Ya. Kebutuhan iki akeh, anake pirang-pirang kok ya isih mapan turu wae kowe iki jan. Ayo kentang tangi. Masyaallah jan, iki kok malah madhep rono iki piye to karepmu iki jan? Selimutan kaya ngene awan-awan padang jenglang kaya ngene kok selimutan. Lah kok enek duit? Duitnya sapa iki, Kak? Iki duit aku ya, Kak ya. Lah iki. Oke tenan iki. Kowe iki ora ngomong nek ndek duit. Masa kon ngomong-ngomong nek duit.